Matur suwun kepriwen Bapak Leman. Nggih, sakmenika sampun kelanjut kok gladheraken ngetan kadang wonten saking medalem. Grup medalem ngene kok Bapak Sugar gandeng kali Bapak Glendang kalian Bapak Dolati Pianto tiga monggo. Bapak-bapak Glendang sesarengan kali Bapak Dolati Bapak Sugar enggal-enggal mriki tapi sampun enak eyo Joketi Pak Lendang langsung monggo. Walang keke Bapak Sudar ngesakkan dingin apa kembang kopi gelang kalung bubokas moro walang keke empat mas ganjel tau ayo diganjel bareng-bareng bersama mas Nyamu. Thank you.